Medono. Iya, Bang. Edan iki. Nah, kirim lagi, guys. Mata nih dia Pak Nonai motor iki. Hei, Mas. Bapak no, so. Masa antena iki lho, TV ra ono gambar, kok tuku TV ra ono antena ngono. Wong edan TV ora ono gambar iki. Medono. Medono. Iya, Bang. Wong edan iki. Nah, umurmu iki lho. TV iki lho ra ono gambare, tak punya HP ora ono gambar, ya dia mau. Iki TV nganggo HP, Cuk. Iki lho, kan aku pencet iki nganggo HP ning nganggo USB. Delok ta? Lho kok tak nang ini. Suara iki. Iki suara gambare. blas lho iki. Ora ono gambare piye iki. Wong suara dengan blas lho iki. Masamu kapan delok tersanjung. Copotane ngentenane copotane. Copot iki. Copot. Tak delok nang malah lho. Kowe Ora andani kowe wis ora mudeng kok iso ora andani mesti. ngono kok ngomong. Double D nek wis dipasang antena iki bisa. Oh, ini iki lho kena ini piye? Maksudmu kowe ndek kena ini darah tinggi, guys. Tenan, rasakno iki lho pusing aku.